Langsung kita kasih ayang-ayang. Kita goyang lagi, bro. Sengit yang hanya aku kau rela tresna Lamas wong bagus tak jalo ojo seleka tresnang antene tresna kuwi akhir pancoba tresna iki ento aku sliramu reti angkoni senadyan donga rapi sonompo bakal tak joko yang durung kapisan renggang kuwasa mas kowe nah
terus mung apa aku ngancani selama ini. yen akhire kowe milih bali nang mantamu Mangan ngerti nurut jongone dalan katuruti berharap iso duweni wis tak korban ke waktuku isih wae karo bojomu saketene rosolan usahaku ra iso ganteni dene ning atiku ngapurane sayangku sing menang tetep masa laluku ngapurane sayangku tetep masa laluku. Terima kasih. Terima kasih Bapak. Bapak. Mbah Kong mau nyanyi lagu. Kula nggih pun kuliah. Oh iya. Saiki dados Marmanto MM. MM napa? Marmanto memang Marmanto. Memang marem, Pak. Marmanto. Sumi Deira. Pasukan joget, Pak. Monggo, Bu. Iya, Asik. yang datang jauh-jauh dari Wonogiri Pokoh, dari Oriantoro, selamat datang. Monggo Wonogiri sukses. So. Kowe pancen ayu, Tenane Pak Manto. yen kowe guyu nyenengke atiku. Lambene sigar jambe, Terus. yen tak sawang tambah ayune. Aku naksir kowe, Tenane lho Pak Manto. apa kowe wis ana sing duwe? Urung weruh. Wis ana 2 minggu Apa nih? tak simpen ana jero dadaku. Yo. Sumi pancen ayu, Pancen ayu. kembang iso asli Wonogiri. Wonogiri. Sumi pancen ayu, Pancen ayu. sumpah hati aku tresno sliramu. Sekali lagi Pak Manto. Yo. Sumi. Pancen ayu, Pancen ayu. kembang iso asli Wonogiri. Wonogiri. Sumi pancen ayu, Pancen ayu. wani sumpah ketiban ketanewu. Wah, gelem aku. Apa Mas kowe pancen tresno matiku iki isih ragu. Ojo ragu-ragu bar suruh. Pancen tresno Mas cepet lamar Mas Manto marang wong tuaku. Deira, iki ulan suro. Ora iso Bar mantu. suro terus sapar. Terus. Mulut. Terus. Bakdo mulut kuwi akeh wong iku. Oh iya. Golek dina sing apik. Wah. Arep kawin dolan iki. Ya, gelar budaya Prabujana. Selamat ulang tahun. Paguyuban Pelestari Budaya Jawa Nusantara. Yo. Kowe pancen ayu, Pancen ayu. yen kowe guyu nyenengke atiku. Lambene sigar jambe, Piye Mas? yen tak
tak sawang tambah ayune. Tenane lho. Aku naksir kowe, Awas diglok aja. apa kowe Waduh. wis ana sing duwe. Wis ana sesasi Suweman. tak simpen ana jerone ati. Yo. Sumi-sumi pancen ayu, Pancen ayu. kembang desa asli Wonogiri. Wonogiri. Sumi-sumi pancen ayu, Pancen ayu. sumpah mati aku tresno sliramu. Sumi-sumi. pancen ayu, Pancen ayu. kembang desa asli Wonogiri. Wonogiri. Sumi-sumi pancen ayu, Pancen ayu. wani sumpah ketiban Tibane meneh. ketanewu. Waduh. Oh, apa Mas gawe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu. Yen pancene tresno Tak tunggu cepat lamar marang wong tuaku. yen pancene tresno Jur piye? cepat lamar Marang wong tua. tuaku. Ja. Luar biasa. Oh betul. Ayo Pak E. Asik. Ayo Bunda. Yo. Atak geol geol, atak geol geol. Yo. Oh, oh, Yen liwat aku kelingan kupok kae biyen tak galeren ning cagak kebak alisan warna abang tondo kasih sayang oper Jenenge gubuk asmara. Biyen kae tak nggo andum tresno. yo Nganggo bantal nganggo kloso. Bot abote ke taman asmara. masuk gubuk kae nyimpen pati wiwit biyen tumpang saiki gubuk kae kebacita wayah wengi Nganti gagak rino. Oh, dolare ndi dolare? Nganggo hae. Nganggo. Nggih, mau dolare ayo Bu Dolare Guru. ndi dolar? Bu Guru dolare toke Bu Tak Guru. tunggu Mas, Mas. Untuk proyek akeh lho. Heeh. Oh, sarapan. Nganti metu Mas. Tim Mas. Wonogiri ya toh? Iya. Oh, sarapan, santap siang, Iya. santap malam. Oh gitu, wes. Koyok bis. Bis patos double ya Mas ya, Oh, kandhani iya, ya. Spektakuler. Luar biasa. Gelar budaya Oh, Prabujana. Anjir. Ya Iya. ya no. Sampai nyanyi po. Ayo Pak E tutup. Catetan sakjroning ati kan luntur anak marah ati aku kowe dadi garwa kapan akad nikahe mergo leren ning
Prabujana. Yang pertama, semangat guyub rukun, sepi ing pamrih, rame ing gawe. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tanggo leren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih rawan jenenge gubuk asmara yen kae kanggo andung tresno tanpa cacat tanpa kloso bot abote ketaman asmara Gubuk kae nyimpen wati ewun biyen temekan saiki. Gubuk kae cebak trita wayah wengi nganti gagat rina. hae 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 piro kuwi? telu Oh, telu. Ayo. Ora sah nggo kuwi, Go. catetan Sajroning ati Tatan gantung saya yo marati. Aku kowe dadi garwa merkoleret ning gubuk asmara ae Iya. Emang kita lagu iki sing nyiptake sapa? Artis luar ngisi waktu biasa nggo nggih. tumbas es Heeh. Pancen indah di sawah gunung gajah mungkur wono kiri keseng sematiku yen nyawang waduk wono kiri pancen katon asri san saya tino minggu mas sing edo plesir padha numpak prau senenge atiku rasane ra krasa jebul wayahe wis sore iwaldi wono kiri nadyan gingso mas saya merati Tiwul dik wana kiri. wong wis kumpul iwal mas ngati raja aku malah saya tresno Tiwul dik wana kiri. golek kemul malah entuk rondo guru Asik yo. yo monggo jenengan bisa pak monggo Ayo Dan, ayo Dan. boten apal ini Mas Misno.
Iya Mas Mesno. Mas Kesno monggo. PJT. Pancen endah disawan Gunung Gajah mungkur Wonogiri Kesengsem atiku yen nyawang waduk Wonogiri pancen katon asri sana saya dino minggu sing plesir padha numpak prau senenge atiku rasane ora krasa jebul wayahe wis sore tiwul Dek Wonogiri. Nadyan Ginsol saya merati Dek Wonogiri. wong wis kumpul iso dadi tiwul mas ngati raja Nadyan Ginsol aku malah saya tresno tiwul mas sok Wonogiri. golek damel malah ing randa guru tiwul di Wonogiri. Nadyan Ginsol malah saya merati Tiwul Dek Wonogiri. wong wis kumpul malah ora iso dadi wis Suwe ramangan tiwul. jenengane ngaku-ngaku Wonogiri Dek. Nggih, kempling. Oke, pasukan joget sambil nunggu jam pinten Pak mulainya. Nggih. Satu lagi. Yang dari Wonogiri Yang dari langsung ada Wonogiri, 25 monggo. kecamatan. Mas Dalang luar biasa SMP-nya udah cocok. Prabujana. Saya temennya Mas Yanto tapi SMP 3. Monggo Bapak. Ayo Pak Komandan. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi Enenge becak. dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngansani Kleresan Mas alias kebetulan. Asik. Belanjane kada rada kabotan. tenane Yen purun Mas enggal-enggal rencani tekan ngomah mangke tak damelke kopi. aku sing ngopahi Matur suwun Mbak berkah barokah selalu kata rezekine amin. Monggo Mbak. Edobe wong legan kelem ngomong Hey. niki blonjo napa Mbak Yu badhe tinggaan Ampun gelo Mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga. awan-awan lunga blonjo ning pasar pahing Oing-oing Waduh men. rawan rondo Jauh. kanggoku ya memang penting ya Allah. Ning semarang Mas tuku kelang opo anting-anting Josumala ya ben rondo dijamin komplek. Mbak Risma nggak ada bedanya ya Dalam? antara janda dan tidak Tidak tetap ada. penting
Masih perawan. Bisa dibuktikan ora? Oh gitu. Iya. Iya, sambil menunggu waktu pasukan joget monggo Pak. Oh, oh. Ayo Kakung, matur suwun. Ndak pundi Mbak Risma, badhe tindak pundi? Kaya kenal kowe ya. Dadi ngarena tindak wae ora numpak taksi. Eneng dokar Dewekan apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. monggo Bapak. Kelarasan Mas alias kebetulan. Wing. Belanjane kathah rada kabotan. Yen purun Mas enggal-enggal Asik, yang mau sawer silakan. Tekan omah mangke kula opah. Opae sokeh jebule luar biasa. Matur suwun. Laris manis Mbak Risma. Amin. Asik. Monggo Pak. Itu wong legan golek momongan. Niki blonjo napa Mbak Yu badhe tindakan. Ampun gelo Mas sampeyan ampun kuciwa aku lo rondo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo ning pasar Tambun. Oi ngoi. Prawan rondo kanggoku penting disun. Ya Allah. Hah? Ane semanang Mas. Marai. Tuku gelang nopo tuku suwang. Senadyan rondo ya Mas, rapopo sing Masih penting bisa ngecas berdiri. Asik. Oke. Oh. Iya masih bersama Campur Sari Prabu Jana. Prabu Jana. Mas Peti kerepnya apa MC-nya? Benderanya apa benderanya? Prabu Jana. Prabu Jana. Prabu Iya. Jana. Sawarane pundi malih? Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Bagus. Ngarena tindak wae ora Matur suwun. dewekan apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Kerasan Mas alias kebetulan. Belanjane kathah rada kapotan. Yen purun Mas enggal-enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula opahi. Magelang, opae Magelang, dimek-mek pegele ilang. Ya Allah. Dipijeti nggih. Topel wong legan golek momongan. Niki blonjo napa Mbak Yu badhe tindakan. Ampun gelo Mas sampeyan ampun kuciwa aku ronda anyaran ditinggal blonjo. Awan-awan lunga blonjo pasar Bekasi. Apa kuwi? Prawan rondo kanggoku sing penting serasi. Asik. Aning semarang Mas tuku kelang opo anting-anting jasu malah ya ben rondo dijamin. Selamat datang Presiden MC Purnomo, luar biasa Cak Pur. Nek kula numpang tenar, saya temannya Cak Pur. Oh nggih. Luar biasa. Suara Cak Prabu Pur. Jana luar biasa. Monggo, Pak. Ye. Jonggrang, Dalem Kang Mas. kowe manuto, ya
janjian ora langsung manut. Cah wedok aja aneh-aneh. Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal mokal yen Bandung nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita simpenan Joko Bandung Asik. kowe aja malungkung barang iki kanggo kuturung rampung iya tak tunggu jonggrang Senopati Kang Mas Prabu Kumala yo Kang Wasedo Yo. Sirna Alabu Sakara topat-topat kowe wanita keparat orang ngerti yen Bandung lanange Ora wedi, ora wedi. putra ratu pengging Prabu Damarmaya duwe apa aku duwe aji sekti Bandawasa iya Rara jonggrang manut tasana bundut karo manut ora asik Joko Bandung piye jonggrang aku durepe pelapono matur bebanane apa Candi Sewu Candi Sewu sawangi kudu hati-hati iya jonggrang panyuwunmu tak turuti musik yo tak sawer tenang aja tokno kabeh tokno kabeh Bandung tak sawer sawer yo goyang bunda yo pancen Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal mokal yen aku nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan aja ngabandong kowe aja malungkung asik barang iki kanggo kuturung rampung iya cah wedok aja aneh Senopati Kang Mas Prabu Kumala asik Kang Wasedo Sirna Alabu asik Sakara yo topat-topat kowe wanita sing hebat golane ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa piye Rara jonggrang manut tasana bundut karo manut pena oga Joko Bandung iya jonggrang aku durepe pelapono opo matur Candi Sewu Candi Sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti matur nuwun nonton buat Prabu Jana selamat malam semuanya
Amin. Monggo Mas. Yo. Prabu Jana.
Ya, monggo. Buat adik-adik semuanya yang di belakang semangat Iya. ya. Mungkin nanti yang di bawah nggih, ada yang mau Luar biasa. bergabung di sini boleh. Mau request boleh. Kedaden tenan duwe omah sing ra berisik. Kebak katresnan, kebak kasih lan sayang. Tahu lagu ini? Mau nyanyi bareng di sini? Sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan mlaku tekan tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku sama iki wis iso saling nguat-nguate godho wong liya sing rasaran hubungan iki berlanjut tetap lagune ning jowo pater tenan ini saya dewasa ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan. Sinarangan Prabu Jana semoga selalu solid dan sukses. Amin. Hanagem asto supaya bako beprayan manekung saliro yen rubedo anggadhan. Mugi sawase ngancani satya tulus angonku dampingimu. Gandeng tresno Kagak bisa gua. Ayo. Ngobrol ra ono enteni wayah wengi tetes embun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan
masih ada waktu Bapak Panitia. Oke lanjut. Masih Kita ada waktu. masih di acara gelar budaya Prabujana ulang tahun yang ke-1 ya kan. Malam ini didukung oleh Prabujana. Oh langsung. Selamat malam buat Prabujana yang ada di Suriname. Terima kasih atensinya. Halo Mbak Cantik. Peteng rasane ati kang nandang sengiting liang hanyawa aku kowe lapo katresnan ompako nacalo ojo
sebentar lagi mau ada kirap, Mau ada pembukaan kirap, budaya. Langsung aja. Langsung aja, monggo Mbak Ira. Janjane kowe ning ngendi gelagatmu sajak nyupriani atiku sajana kami kencan karo Spesial kagem Ibu. liya Monggo Ibu. Prabu Jana. asik-asik yo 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 Dino Minggu sing tak tunggu. kowe ngajak ngajak ning taman nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe pengawangan solo tak SMS ramalesi yen tak telepon malah kok mateni mangkal aku yen kepatok irungmu mengko tak ciwal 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 lali janjine tandane alesane kanjur tanda kowe ora teko hae janjane kowe ning endi gelagatmu sajak nyupriani atiku sajana kami kencan karo wanita liya Sudari Terima so tembang kasih. ada lali janjine. buat pembukaan monggo. Yo, Prabu Jana.
konco neng